Nih emang kondi emang nih. Kondi. Ke pasar. Tuku sarapan pora, aku mau sarapan kok. Sarapan. Jangan. Ambek apa? Jangan lodeh. Ambek apa? Wih. Balur. Ambek balur. Oh, dong. Ke pasaran dulu. Ora masak aku. Aku pe. Nanti. Apa sulam pari, parine do mati. Ada tikusnya pora. Enggak. Oh, berkokono kowe. Urung ya. Ngurane banyu ade. Dek bengi rudan kok iki ape tak tiliki nek menawa nek banyune. Sampai sapa? Hmm? Kowe karo mbak iki kowe. Anu ati kek. Jangane temune. Kayak apa? Kayak nganu kena piring apa? Tak pepene, jaketnya, kok jaketnya? Piring. Oh jas hujan di peme piring barno. Apa sarapan? Katanya lesu rong sarapan. Ngaran juga dibuwi biasanya masak sendiri. makan sendiri. Memang prai yo, prai. Nang ndi kok mangan dhewe. Oh. Wong penggawane yo akeh. Penggawane yo akeh ngono no. Yo. Yo kon ngimbui. Biasane yo ora tau mbuh dhewe. Mencerine arep nang sawah kok. Ora sakak sithik ae. Mangani yo sithik-sithik engko nek entek ibu. Jangan temu ke toko, Mang. Toko ae. Toko sekarang. Iya, temu enak temu. Rasane iku lho sampe waloh rasane. Enak. Wes, sithik ae. Es warak ngono. Tak mangan. Apa sarapane? Ono greh. Enak ini. Nek mangan hati-hati. Nggo peloloten. Kok ya, enak kompu kok. Jangan temu waloh. Lawae greh. Ire tuku. Nah, nek iki jenenge greh. Enak ya, sing anu pedut. Kang goreng dhewe mah? Enggak. Aku pindang gage kok. Pindang sulam, parine do mati, telung dina ora udan. Lah iki ndek bengi udan apa tak teliki. Tak sulami parine. Oh, gak melok aku. Aku gak iso. Gak melok gak apa-apa. Lanang kok, lanang kok sulam. Kagane gaut. Bapengit makanan. Kene jagung sakjane, bakole ra dodol. Kadodol. Gak. Bakal ndi? Mbak Sri Pinting kok. Mangan blas, mangan montoran. Amun nek ndi wong kena orang anu. Kangguling. Kebal. Harapan. Kayu untuk nyawa dan petukan ora kata-kata. Sak jene ngene lho Mas, kowe nek pas mangan nganggo untu palsu. Ngono. Ora kena dinggo. Untu palsu iki kena dinggo mangan. Ora ya jek sapa. Ya kok gak percaya. Larang untu larang wani tukang negeras untu kita ae jajan. Tapi kan dinggo mangan enak. Enak. Malah iki gak percaya. Aku wis tau diceritani mbahanku kok. Kena nggo mangan kok. Enak seneng natural. No. Lah ya tapi kan nang wetengan iso lembut. Ala nang weteng kok yo dikit banyu sing akeh dadi adu metu ya. Iku sakno susu. Engko dicoplokne. Sing coplokan kae. Tapi kan mangan enak. Berarti niki enak nih sing cilik niki lho. Iya. Kadang enak, kadang ora kok. Sampe iki bisa mah. Iki mau 3000. Apung bot. Tak mangatus. Ulangan apa mangan? Amat jangan.
Kalau kerupuk guys. Ini mbek kerupuk enak. Lawah ora enak kerupuk ora enak. Enak enak. Mesti enak kerupuk. Kingku gua anake, anake ra doyan ngono kuwi. Nek kan gua anake sitok 1000. Aku ngono kuwi nyane. Kak tegas. Aku tegas ku ngono kuwi wae ngono tak seneng aku. Mangan onyongan. Mangane tak terus nih. Wis monggo. Nang pasar kok. Monggo. Nang pasar. Pasar. Ape nang sarap, ane ape nang sarapan omongane latah-latah piye. Ape nang sawah. Lah, omongane kok. Harapan. Alhamdulillah wis. Buat nasabah, nasabah. Buat pemirsa semuanya, ayo saya doakan semoga selamat dunia sampai akhirat. Terima kasih atas partisipasi Anda untuk melihat dari YouTubeku. Terima kasih. Nggih, terima kasih semua. Engko ape ngono delok manuk. Anu ngene kutut delok kutut ben kiman. Tangko loro mah. Endang. Ndang delok-delok ndang tenguk-tenguk. Leren yo leren ora usah mergawe tenguk-tenguk. Wis. Budal ya. Meniko manuk-manuk koleksi nembah gimana niko walah manuk larang-larang rajane niko si kantong semar ningati ayem krungu suarane kutu monggo para pamirsa ingkang kula tresnani menawi sampean badhe dolan-dolan wonten griyanipun Mbah Kiman peksine nika peksi kelas-kelas ingkang sampun dipun gandrungi kalih lare-lare mriki dek sonten nika enten sing gandrung kalih kutut sing katuran gane kantong semar dinteni nganti entek rokok rong bungkus ora didol. Monggo monggo niki sami Amir Sani sing seneng kutut kula nggih seneng kutut niki. Kula nggih gadah kutut nanging manggunge pendak bengi. Kodo uga monongan di temekane mati ngakune Islam nanging ora tau ngaji lakonmu nyimpang kodo ra ngerti. Thank you.
kurang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, wis kato nyoto. Mulai menuso koyo kewan saparan-paran. Ayo poro konco podo sulat limang wektu. Ojo nganti lali dilakon linganti mati. Gowo mati bali nyang kuburan tangisan rino lan wengi. Anak putu hadap lair urang gowo duso bali nyang akhirat disikso banggang agomo. Agomo Islam kang digowo poro nabi podo ugem mono nganti temekaning pati. Ngakune Islam nanging ora tau ngaji. Lakonmu nyimpang podo ra ngerti. Nyoto mulai menuso koyo kewan saparan-paran. Zaman wis akhir wis kato nyoto mulai menuso koyo kewan ora aturan. Ayo poro konco podo sulat limang wektu. Ojo nganti lali lakonono nganti mati. Nyang akhirat disiksa banggang agomo. Agomo Islam kang digowo poro nabi podo ugemono nganti temekaning pati. Ngakune Islam nanging ora tau ngaji. Lakonmu nyimpang podo ra ngerti. Kewan saparan-paran.
kewan ora aturan. Ketemu lagi dengan lagu ciptaan saya. Teringat dengan hidup yang sementara ini. Makanya jangan seperti hewan.